Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai, para alim, para sesepuh lan bini sepuh ingkang kula ta'zimi, ingkang kula suwuni pangestu saha barokah doaipun. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula seiman seakidah ingkang kula hormati rahimakumullah. Sahibal hajah, panjenenganipun Bapak Tompo saha ingkang garwa sagodrah keluarga agung ingkang sinubagya. Khusus Ananda Muhammad Umar Al-Farisi ingkang sarang-sarang kita dongaaken mugi-mugi dados putra ingkang sholih, taat dhateng Allah lan Rasulullah, bekti datang tiang sepuh kekalihipun. Muga-muga dadi anak sing soleh, taat datang Allah lan Rasulullah, bekti kalih tiang sepuh kekalih, manfaati tumraping keluarga, agami lan masyarakatipun. Amin Allahumma amin. Sehingga uripe tansah dibimbing kalih hidayah Allah, pinaringan pertolongan taufikipun Allah, saged mbekta maslahah, manfaah lan barokah. Amin. Telat semanten ugi keluargane kabeh muga-muga pinaringan barokah. Masyarakate kula sampean kabeh niki muga-muga uripe nggih pinaringan barokah, rumah tanggane pinaringan barokah, keluarga lan putra-putrine pinaringan barokah, rizkine pinaringan barokah, umure pinaringan barokah, umur sing akeh ibadahe, umur sing akeh kebagusane, umur sing akeh amal soleh, senajan umur endek. Kok ora amin? Ngeten, umur barokah iku ora kudu dawa. Umur barokah iku umur sing mentes, senajan endek tapi akeh ibadahe, akeh kebagusane, akeh amal soleh, senajan ndek. Luweh-luweh nek iso diparingi umure dawa, kathah kebagusane, kathah ibadahe, kathah amal soleh, niku umur spesial. Hati was umure dawa, tapi nek ibadahe mok sithik, kebagusane titik, amal soleh titik, niku umur mboten barokah.
Jadi Bapak Ibu, umur barokah iku ora kudu dawa, gak keliru. Umur barokah iki padha karo dompet lho. Dompet sing apik iku dudu dompet sing dawa, gak. Dompet sing apik kuwi dompet sing isine dhuwit akeh. Ngene apa nggih? Dompet kuwi ana kok senajan ndek, ora dawa, ndek, tapi isine dhuwit akeh. Bek mentek-mentek ngantek watos. Padahal ndek. Ana sing dawa tapi yo melur no modele. Nerano isine kelutik mek 100 rebes. Oleh ndelondenge tok. Ibu-ibu munggono seneng ndi Bu? Endek, mentek-mentek watos. Karo dawa tapi melur, sampean seneng ndi? Bu. Oh milih dawa atos ngono. Sampeyan kok pinter nek milih. Milih dawa atos. Ya ana Bu dawa atos ya cagake terop kuwi. Niki bareng ya dawa atos. Dompet. Wis sing guyune gak enake mesti pikirane ngeres kuwi. Ngeten. Kula bahas dompet nggih. Dompet niku kan ana to senajan ndek, ora dawa dompete. Ndek. Tapi isine dhuwit akeh. Bek mau mentek-mentek ngantek watos. Ya seneng kuwi to bundek gak ya wis. Lah timbang dompet dawa dawane 3 meter. Ngantek nyampluki kancane. Tapi melur ngono. Ora ana isine mek 100 rebes. Ge apa ngono ku tiwas ndelondeng. Bu. Pak sik kula takon ya umpama iki sampean iso milih sampean ku pengen umure ndek atau pengen umure dawa heeh umpama keturutan umur dawa tenan ngono rencana sampean pirang tahun lho ora apa-apa ngomong engko nek kurang tak imboi pira 100 kurang 150 200 isek kurang oh 250 ya wes rapopo wong pengen 250 tahun terus kula takon meneh umpama sampean iso umur ngantek 250 tahun tenan iki terus apa wae sampean mengko rencanane apa wae umur nang 250 lho terus apa wae sapa ngomong apa wae apa ya kuat 250 to apa wae lha wong umur 70 tahun wis ngelokro kabeh kok. Wis Bu, ora kuat Bu. Wis ora sanggup. Ora iso karek nglamuti tok Bu. Lho. Mangan permen kuwi lho. Wis ora iso ngletaki. Ayo. Menungso niki ngapunten nggih. Kadang-kadang aneh menungso iki kadang-kadang nek dipikir ku guyokno lucu rata-rata menungso ku kepengin umure dawa nek perlu gak mati-mati padahal sama nek gelem angen-angen sing jero ya apa to istimewane wong sing umure dawa ngantek tuwi istimewane apa hebatnya apa Bu mbah aku ora direken no. Jajal apane sing istimewa wong nek umure tuwa ngono apane bodine udah nggak lagi menarik kulit udah keriput gigi udah bogang pipi udah kempong tenaga wis ringke iya lek sek nom-nom ngono ku disawang seneng seger pancen apa-apane sek kenceng kabeh semanin ratapno jantung lirikane iso medhotno kolor dilirik iso ndudul kon jero dul ngono pedhot kolore wis enom jajal nek wis tuwek kowe ngadeg nganjir nang ngarepe kaca ngilonan ngelirik karo mengengeh
Masih ayang-ayange dhewe yang melayu kok wedi. Apane sing enak? Wong nek umure dawa apa enake? Wong umure dawa nganti tuwa apa enake? Turu ya wis ora enak, wis ora iso tanek, ora iso angler, gragapan balak-balik nglelir wong suwenge nguyah ping 17. Mangan ya wis ora enak, mulane diarani wong gerang iki segere karek arang-arang. Coba kumpul bojo ya wis sepoh kabeh. Nek bari pekoh boyok ira karuan rasane. Lha wong aku sing isih enom wis mulai krasa kok. Lek bar ngono ku lempok kabeh. Mulane aku ya aja sangkingane bojo sing gegeri wis saras-sarasen kon-kon wisan. Wegah aku wisan. Kowe iki diomongi kiai kok halah kuwi lek. Ora ngandel ya wis kok. Sangkingane bojoku gegeri aku ya mau ngimbangi ngono ae. Kok sangane asline saras-sarasen apa ngono. Kowe guyune kok ora penak ngono modele. Ndek wong ndondang ayo tajak mikir pakmu tange akeh ya le bu ayo tajak mikir rata-rata manusia itu kepingin usianya panjang padahal apa sih masa muni apa sih yang mbok guyu engkek men wong kanor kok apa sih ngono to ya jawaben to apa dong ngono lho jajal sih apa sih ndak ngono ben padha endele ngapunten Pak Gun ngapunten Pak Agus aku suwe ra petho Pak Agus brengose tambah kawandel aku memang bayangno ndane Bu Agus iki lho ndane kerine ngono lho aku. Ngapunten. Kan saya pakai bahasa agak kemenyek. Mergo wong saiki iku kan kemenyek-kemenyek. Gitu. Ngomong basa Jawa ya ora gelem kok saiki modele bahasa Indonesia. Engke epol. Wong ndondang iki bahasa Indonesia. Ngomong-ngomongan karo bojone bahasa Indonesia. Dadi wong lanang bar mangan nglawai rantai, ngomong nang gone bojone, "Mama, ini gerehnya didegek di mana, Mama?" Jare sing wedok, "Ya, geletakan dibayang saja, Papa." Tidak entek toh, Pak? Tidak entek, Mama. Tanya nanti dibayang di gondol kucing. Ndak, tadi kucingnya ngeluyur kok. Ndundang. Lah wong nyeluk bapak ibu ki lho saiki ora. Wong ndondange paling ora ki sik ayah. Wong ndondange lho ayah. Nanti ana ibu ana pawon masak nang direpoti anak. Iso kipo-kipo kok. Kowe iki gak wong masak tapi kok ngrepoti wong. Rono-rono melayah. Anak melayu no pakane jere pakane moh wong ayah HP ngedos kok melok mama wae melok mama moh wong mama yo urung mbah urung nyapu urung apa-apa kok hei bapak ibu negenyo ante mama bareng engke penggaweane harag-harag kayak mama ya orang ngenyek kok. Aku jemberen ana wong ngono kuwi. Apa to? Nek udan kok bingung. Mulane tak delok sing bingung wong lanang. Nang udan sing lanang wedok tenang soalnya sekulino diudani. Bu,
aku eling kula niku nate Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niku nate ngaji ten kene Sulawesi. Ten mriku niku mbah ra dirungokno kok. Aku kok malah rumangsa kaya wong bento to. Diterusno gak iki ngajine? Meneng. No Sulawesi ku Bu, pawanase pol. Ngantek wonge ora ana sing kelambenan utuh ora ana. Bledehno kabeh, minimal benike loro telu dibledehno. Bahasa Inggrise ote bloder. Saking panase ongkep pereh. Tapi kula malah nganggo jaket. Wong-wonge sampai heran. Pak Yai iki waya panas kaya ngene kok malah jaketane apa ora sumuk apa ora rumangsa panasen. Ranjene duwe do apa to Pak Yai? Duwe do ngopo kok gelani tenan? Liyane panasen ra karuan kok kaya ora panasen. Pancen ra panasen aku. Terus kula nate ngaji ten kene Batu, Malang. Nokono ku wademe kliwat. Ora enek wong sing ora jaketan. Nggen istirahat ten omah niku lho, ora trimo karpet, kasur. Saking ademe. Tapi kula biasa, kelambenan biasa. Wong-wong heran, Pak Yai iki adem kaya ngene kok kelambenan biasa. Apa ora kademen? Duwe donga apa ranjene? Pancen ana dongane. Panas ora rumangsa kepanasen, adem ya ora rumangsa kademen, udan ya ora rumangsa kodanan. Ana dongane. Saiki apa engko dongane? Saniki napa mangke? Saniki rungokno dongane sederhana. Iki diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Bareng. Gak tak reken. Sampeyan sing garakno panas kepanasan marahi mbok reken. Adem rumangsa kademen marahi mbok reken. Udan kok rumangsa kodanan marahi mbok reken. Jajal gak tak ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salone geling-gelingan uang rapatek banter saiki malehan. Kedang-dangan mantulno bokongem to Mas. Khitan niku ittiba nderek sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munggah maneh sunahe Nabi Ibrahim alaihis salam. Makane Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim niku kalian Gusti Allah dipun dadosaken uswatun hasanah, tulodo urip sing sae. Urusan apa wae kula sampeyan iki janji gelem nuladani Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim mesti bener, gak kira salah, mesti tepak, orang ngira luput mesti apik, orang ngira elek mesti selamat, orang ngira sasar. Pokoknya urusan apa mawon manut Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim. Soal ibadah
ya kan nyontoh Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Serawung kali masyarakat, hubungan karo tonggo kan nyontoh Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Urusan rumah tangga nyontoh Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Urusan didik anak niku kan nyontoh Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Mangke lek penjenengan purun nyontoh Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, mesti bendere, mesti apike, mesti selamete. Anak akan menjadi anak harapan setiap orang tua nggih menika anak sing soleh. Aturan agama ndongakno anak kuwi ora kon ndongakno muga-muga pinter ae gak, ora kon ndongakno muga-muga sugih mawon gak, tapi muga-muga soleh. Pinter tok nek gak soleh tambah ngerusak. Innama ahlaka syayyana a'lamukum. Sing ngerusak apa-apa, sing ngerusak sembarang kalir iku ora kok wong goblok, tapi wong pinter. Sing ngerusak tatanan negara iki ya wong-wong sing pinter, ahli tata negara. Yang merusak perekonomian di Indonesia ini ya orang-orang yang pinter ekonomi. Yang merusak hukum di Indonesia ini ya wong-wong sing ahli hukum. Sing ngerusak pajak kuwi ya wong-wong sing pinter nanggone bidang perpajakan. Sing ngerusak acara ngaji ya wong-wong sing nekani ngaji ngono kuwi. Ngomek perkara golek nggon ngono. Podo-podo nakal, podo-podo elek, podo-podo nakal, kuwi luwungan sing goblok timbang sing pinter. Luwung sing goblok, podo-podo dadi maling, ndek bahaya ndi? Maling goblok karo maling pinter bahaya ndi? Bahaya sing pinter. Maling goblok iki apa sing dicolong? Paling peda ontel, gedang, jagung, waloh, sandal japit, pitik, mentok, kotang dipeme. Nah, maling goblok kok enek maling pinter. Mbok ndase wong ndondang iso dimplok. Kandhani kok luwungan sing goblok. Ora dikon ndongakno sugih tok. Sugih ini ora soleh, malah congkrah. Rata-rata wong geger ya perkara donya. Nggih napa nggih? Ayo, lanang wedok sak bojone, suami istri iku mestine saling setia, memadu kasih. Tapi kok nganti geger, padu, iku mesti urusan donya. Aku rong tau roh ana wong lanang dicelathu bojone perkara salat tahajud. Kowe nek pengen aja mlungker ya to, Pak. Tahajud mlungker mabrik iler. Rong tau roh wong lanang diumpah-umpah sing wedok perkara poso Senin Kemis ya rong tau roh. Tapi nek wong lanang adol sepeda motor kemurahan celathu sing wedok pirang-pirang. Kowe kok goblok to, Pak. Wong beda tahun sakmono kok modal 4 juta to, Pak. Kuwi ngono regane 8 juta blok. Wae kae le taune padha karo pedami payu 8 juta. Lho wae kok trimo bodol 4 juta to blek. Wong dhuwit 4 juta kok mbok enah uang to blek. Akeh anak kuwi kudune bekti karo wong tua. Tapi enten apa mboten? Anak yang berani sama orang tua. Enten mboten? Anak napa namine? Ya anak uang kok. Oh ya mergo donya. Ora tau roh kok aku eneng anak wani wong tuane mergo Al-Qur'an, royokan kitab ora eneng. Tapi nek perkara warisan kata napa kata? Perkara donya warisan kata napa kata? Kata pakane mbokane disatru perkara warisan. Lah iya pake karo mboke iki lho radil wong tuwe apa ngono kuwi. Padha-padha anak. Nek kange karo Mbak Yune, Mbak karo Mbak Yue dikek akeh, lah aku mek dikek sak wil.
Padha-padha putu lek anake mbak, anake kange rono disangoni lek anakku ora direken. Enten sing mboten sing model ngoten niku? Lambeku kesetrum kok. Sing dipikir donya ae, malah diploro karo donya, ditunggangi karo donya. Tenan kuwi. Ana wong nek seneng karo sepeda motor, dadi budake sepeda motor, isu-isu wis ngelapi sepeda motore. Nah, padahal awake ya urung dilapi yo. Ana wong nang seneng karo sawah, ndek dhuwit tuku sawah, ndek dhuwit tuku sawah. Sampeyan delok engko resik sawahe timbang wonge. Nah, sawahe resik diwatun terus kok. Wonge rumbuk ngono modele. Enek wong nang seneng karo sapi, anggere ndek dhuwit tuku sapi, ndek dhuwit tuku sapi, ndek dhuwit tuku sapi. Deloken kok ganteng sapine karo wonge. Lha isu-isu ning ngedusi sapi, wonge ora ngadus. Nah, sapine ya lewem kok. Nah, dituntun turut dalane, angger wong ya alok. Lah kok ganteng sing dituntun karo sing nuntun ngono. Sapine lemu merecet terus sih. Nah, wonge kuru jembaure merongos pisan. Melayokno sapi ora kelamben kathok-anthok atek ngeber pisan kathoke. Dike melayu sendut ndut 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 ngono. Ganteng sapine karo wonge. Apa mat jenenge? Hei. Pokoke lek mek dike ngurusi donya iku malah dadi geger. Anane wong sombong kuwi akeh ya perkara donya. Ngantek wong sugih do kemletak ya mergo rumangsa donyane akeh. Nggih napa nggih? Dibedak-bedakno sugih melarat ya urusan donya. Nek sugih dihormati, nek melarat diremeh-remehno. Kene apa to kok atik ngono? Kondangan nilai kondangan. Wong sugih ya dilunggon-lunggon sing penak. Sugih-sugih digelaro hambal. Ada hambale handel empuk sing melarat gelaro terpal ngono ae. Bar dike meme gabah lho. Dikeipatno digelar wis kang nggo kene Kang. Dadi lungguh karo keroken bokonge. Kukur-kukur ya kena legute gabah. Rata-rata ngono. Hei. Kena apa to kathik dibedak-bedakno? Acara apa-apa lho nek sing teko wong sugih deloken panitia nek nyambut mbungkuk ambek jempolane didekno monggo Pak monggo Pak monggo saiki monggo Pak monggo jajal sing teko wong melarat kono Kang golek nggon dhewe kono Kang ngono nyelempit nang pojokan gak wis Kang ngono tapi hati-hati nek kebreset ngono rapat iki lho rapat nek sing ngomong wong sugih engko liyane kelekep mergo sing ngomong sugih nerapat kok sing ngomong wong melarat lagi oleh rong kecap kendoni kancane kowe rasa melok omong mangan ngono wong melarat iki diomongi mangan mingkem kok ora rasa kakek ngomong mangan ngapain usul tangane lagi dijunjung usul nih batek kancane rasa junjung tangan nem kedengkek kabok engko mangan lha wedok yo ngono aku kadang yo mangkel kok iring-iring nganten ngono ya dibedak-bedakno sing sugih bolo sugih. Sing melarat ya kelompokno padha melarate. Disejekno sing juga-juga tumpakno motor sing apik-apik, Pajero, Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, CR-V, EPV, Terios, Mercy, Honda Jazz. Wis sing sugih-sugih, Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Tuti, Mbak Silvi, Mbak Mike, Mbak Tasya, Mbak Alda, Mbak Risma, Mbak Cindy, Mbak Lili, Mbak Dewi. Tapi kau sing balane Sundari, Ratemi, Supia, Kasmining, Rumeja, Sapura, Ngateni, Suniti, Karminten, Paseneng, Mariati, Sumiati, tumpahno kol tepak. Nek perlu diangkut nganggo tosa kuwi.
sangune ya seje. Lah sing sugih-sugih kuwi numpak motor apik, sangune enak-enak, buah pir, apel, jeruk, duren, duku, anggur, klengkeng, ngombene Fanta, Sprite, Maison, karo Ponari Sweat. Wong sugih. Lah sing melarat numpak kol tepak sangune ote-ote. Onde-onde, lemper, godhong dan goreng, gethuk, saplak, tiwul, tahu isi, karo tempe mbusi lho digoreng. Engkei lombok akeh. Ngombene es teh diade plastik, taleni, lek ngombe dicokot pojokane. Ngombe diketuti nokol ngono. Nonton nggon ngantenan ya buwedo. Sing sugih-sugih pancen wong sugih, medun ke kendaraane ketok gandes, luwes, lemes, pantes. Gandes, luwes, lemes, pantes. Gandes, luwes, lemes, pantes. Medun sandale jinjit dawur padha karo artis. Dengkule diciutno, bokonge jiyentetno, susune diunjukno. Mentek-mentek. Medone nyangklong tas karo nyekeli dompet, nek mlakone tijen-tijen-tijen lembeane dawa. Soale pamer gelang-gelange akeh. Nek lembeane krimping ngisori krimping sing dhuwur gela-gelo pamer suweng karo kalung dadi krimping lambene celemar pencap sing sugih. Lah sing melarat-melarat medun kokol tepake ra rupa-rupa menungso. Lambene nyonyor kabeh. Lah entek ote-ote 6 lomboke 24. Angger ote-ote sitoki lombok 4. Jedir lambene. Mau mangar-mangar. Nang rambutnya model mosak masih ketera angin. Sekan kokol tepak keringete meruntus derodosan. Nah, celak lho bu ngantek ndelewer tok pipi kene. Nah, lipstik munggah no moto. Medoni sandal japit sisean. Bisa dipeloro ke nyangking kerdus. Kowe bagian go kerdus yo. Lapo kada dibeda-bedakno. Jayemberen aku ngono. Iku nemek sugih tok. Hah? Kowe iki le melok urun pira pe ngatur aku. Ora melok urun apa ngatur aku. Lha aku teko ket gek mangi ora ngene menungsane kok. Salahe dhewe. Wisin asline aku ngono kowe. Teko ora ngene wonge. Wis tak kandhani jam 7 tit soalnya apa ngaleh. Aku suwengi loro telu ngono ngaji. Ya resiko jadi artis lah kayak gini. Aku nggak GR kok. Kan rata-rata di HP kamu ada ceramah aku. Ngono lho. Lah, anak nek soleh, kuwi uripe tambah dina tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Mergo apa? Didongakno wong Islam sak donya. Ate lek ndongakno kuwi nang jerone salat. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iku ndongakno wong soleh sak donya. Lah kabeh wong Islam angger salat mesti maca kuwi nggih napa nggih? Mulane anak ki nek wis iso soleh, uripe tambah apik, tambah apik, tambah apik. Dongakno wong Islam sak donya. Ngoten. Ben soleh kula sampean dikengken nyonto wong loro mang. Sapa? Nabi Ibrahim kalih Nabi Muhammad. Pun diurut sitok-sitok. Nang kowe umek ki perkara apa to kowe? Hah? Nomor 1 nyonto Kanjeng Nabi. Nyonto Kanjeng Nabi ki piye? Ya nderek Kanjeng Nabi. Nderek kuwi manut. Lah manut kuwi nderek. Nderek kuwi manut. Manut kuwi nderek. Nderek kuwi heeh.
Wis dalile Jawa ae. Kae dalil Arab, ngono-ngono kuwi ra ngarah cetha. Dalile Jawa ae. Sapa wonge gelem manut mesti bakal katut. Tak baleni. Sapa wonge gelem manut mesti bakal katut. Sampean kok manut wong budal nang masjid mesti katut tekan masjid. Senajan kaitane ya ora duwe niat jamaah, tapi mergo sampean manut wong budal nang masjid, akhirnya ya katut tekan masjid, katut wudu, katut jamaah. Sampean manut wong budal pengajian, katut tekan nggon pengajian. Senajan asline ora niat pengajian, mergo manut wong budal pengajian, katut tekan nggon pengajian. Engko misale kok dikeki mangan, umpama mbene mangane mbok ora aku ya ora roh. Engko ya katut oleh mangan. Sampean manut. Ngono lho. Sampean kok manut wong budal ndelok orkes, ya katut kok nggon orkesan. Senajan jane ora niat ndelok, tapi mergo sampean manut wong ndelok orkes, katut kok nggon orkesan. Engko ana anteman-teman watu ana jotos-jotosan, katut kena jotos. Katut kena anteman watu kadang-kadang. Pak, sampean manut wong ndelok gong, ya katut tekan nggon gong-gongan. Senajan asline ora niat delok, tapi mergo sampean manut wong budal ndelok gong, katut sampean. Ya katut mlebu warung abang. Lho, akhirnya ya iso katut njaluk pangku bakule. Kan saiki akeh warung pangkon. Kopi sak jingkir 10.000. Engko larang men, kopine 1.000, mangkune 9.000. Nek tambah mek-mek dadi 20.000. Engko mari ngono sampean kadang-kadang ya katut kalungan sampur, katut mendut-mendut. Sampean kok manut wong budal nggone nggon pelacuran. Surabaya ya ndoli, Kediri semampir, Nganjuk guyangan. Langganan kok ora apal. Nyogoro Kalisari. Kan ora eneng ngono kuwi kok. Ya Seraya kowe nek ndelok banter kuliner rono paling kowe. Mbalen cedhake mulang Pak Gun ya swaloh. Saka 1000 ya mawot. Apal aku langganan kok. Langganan ngisi pengajian. Anggitmu langganan apa? Nah aku sering Bu ngaji karo ubruk-ubruk ngono kuwi. Tahu aku ngaji mbek lonte-lonte. Ngono kadang aku ya gawok Mas. Dijak kan apa yang ngaji tak ajak istighfar sih. Mau yo fawase to Mas maca iku. Astagfirullahaladzim. Fawase nang kudungan nganggo jilbab yo pantes-pantes. Aku ngantek ternyong ngantek anu ngenes aku ya Allah ini salah siapa? Aku sedih ternyong kanek ra krasa mbrebes milih aku. Terutama nek masih sing ayu-ayu ngono kuwi. Dadi ya Allah nduk kok ngani ngoyo men kowe mbok nonggonku tak ramut aku. Tak ulang ngaji lha apa wae ya? Tak ulang ngaji. Mbah wong kene iki angel kok. Sampeyan kok gelem manut Kanjeng Nabi, katut syafaate Kanjeng Nabi. Katut kok ketrocoan cangkem klebon mimik kok ketrocoan piye kowe? Ya salahku dhewe wong ngadeg nang ngisore lampu. Rontok rene berarti. Ya Allah. Iya salahku dhewe. Supirku, santriku sing nyupiri aku kuwi manut aku. Dhek yo katut aku. Aku nondi yo katut wong manut. Aku ngajino Pasuruan. Santriku yo katut tok Pasuruan wong manut aku. Aku ngajino Malang. Santriku yo katut tekan Malang wong manut aku. Saiki nang Dondang, katut aku tekan Dondang. Engko aku mulai dikai berkat. Oh, dhek yo katut dikai berkat. Tapi mbok dikai mbok ora yo rong rokok. Lho, malah kadang-kadang nek karo tuan rumah mek dikai siji yo. Aku sering ngalah, wis ben berkate digo mulai supire. Mulane nek eneng kono kene yo kei dhewe-dhewe. Nek eneng yo njagani ngono kuwi. Ora eneng yo wis ngono kok.
sampean kok gelem manut Kanjeng Nabi, katut syafaate Kanjeng Nabi, katut kemuliaane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah manut Kanjeng Nabi kuwi piye? Pokoknya Bapak Ibu kula sampean ki apa nglakoni apa ae iku mikire ngene. Iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Ditiru, dilakoni, mesti bener. Iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Ditiru, dilakoni. Sama nih masih apa tuh? Woi, oi. Contohnya ngene. Apa mangan? Mikir. Iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Kanjeng Nabi nek badhe dahar piye? Ditiru, dilakoni. Kanjeng Nabi kalau mau makan wisuh dhisik. Mungkin nek ngarani apa? Ijek, ijo nek berangkal kono ijek, wong Borno kono iso. Nah, soalnya lek wong nggonku nek ngarani gak ngono, nek wong nggonku cuci tangan. Kan entah kono Pak Agus nyo. Awak dhewe ya tiru, lek kate mangan cuci tangan dulu. Kan biar kuman-kuman penyakit nggak masuk ke dalam tubuh. Bukan hanya ilmu kesehatan yang menganjurkan cuci tangan sebelum makan. 15 abad yang lalu Rasulullah sudah mencontohkan kalau mau makan cuci tangan dulu. Kanjeng Nabi ku nek dahar muluk nganggo driji telu. Awak dhewe ayo tiru lek mangan muluk. Tapi ora kudu persis nganggo driji telu kaya Kanjeng Nabi mboten. Lah Kanjeng Nabi muluk nganggo driji telu sing didahar kurma penak. Kurma roti muluk nganggo driji telu penak. Lah sampean mangan soto. Apa tiru muluk nganggo driji telu? Soto sak mangkok ya suwengi ya. Sampun Pak, sampun Pak. Ngene iki wong-wong ra masih aku to Pak, malah masih sampean. Sampun, sampun. Sampun, sampun. Sampun. Sampun cekap, sampun. Sampun cekap nggih, sampun. Sampun. Niki waktune lho, waktune. Pun. Halo. Halo. Artinya ngene, nek panganan kuwi kena dipuluk ya dipuluk mawon, tapi ra usah gede-gede pulukane Mas, cilik-cilik ae. Kaya cah-cah ngono kuwi, driji 5 digawe kabeh sekrop nang ngisor srok. Congkel diangkat munggah, cangkeme mengo disawat nang jero lep ngono. Iki sing garana kemlekaran. Kanjeng Nabi nek badhe dahar ndonga, awak dhewe tiru nek ape mangan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Engko panganane ben barokah ya Allah, panjenengan paringi barokah panganan ombenan sing badhe mlebet ten weteng kula. Mangke daharan barokah. Saiki ku akeh penyakit sing sumbere teko panganan. Iku mergo ya wong saiki ku nek mangan iki lho ora gelem ndo. Ora gelem ndo. Terutama sing gerang-gerang kuwi. Nah sing cah cilik-cilik ini akeh ndongane wong anggere ape mangan diperkosa karo buane kon ndonga. Ayo mau makan doa dulu, doa. Iso wong no TPK diulang no sekolah diulang. Arek cilik anggere ape mangan yo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bayyiknya fima yaktana wa qina adzabannar. Amin. Ibuke emplak-emplok ngono ae. Suwal-suwelak-lek ngono. Nah ibuke pas mangan orang ndonga konangan anake dilokno, ibu makan kok gak doa. Wes wong tuwae lek ndonga dibatin. Cah cilik roh apa? Ceriwis. Padahal ibuke ora apal. Pokoke apa ae mikire ngono. Iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Tiruan. Engko apik dadine. Ngapunten ben duwe anak sing apik, ape kumpul bojo. Mikir iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Bagaimana metode Rasulullah? Ditiru engko mesti apik dadine. Terus pundi? Wudu dhisik. Awak dhewe tiru nek ape kumpul wudu dhisik, Pak. Alah Pak, katik wudu bereng. Paling kaya batal neh kok. Ya batal neh wong ngancen ape smackdown. Lho kok katik dikongkon wudu bereng?
Wudu kuwi kanggo ngusir setan. Wong niku nek duwe wudu, setane nyengkre, sing marek malaikat, sing barengi, sing ngancani, sing jaga malaikat. Tapi lek gak duwe wudu, malaikate sing nyengkre, sing barengi malah setan. Mulane kon wudu sik, lah bar wudu aja langsung metingkring, Pak. Ya salat, senajan mek 2 rakaat, ringan-ringan enteng-enteng mawon. Bar salat yo wiridan sedelok-delok ndah, Yasin ping 4. Surat Ar-Rahman kuwi ping 7. Terus Tabarok kuwi ping 9. Terus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kuwi ping 30. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir kuwi ping 70. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim kuwi ping 99. Terus ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif kuwi ping 313 ngono. Sapa ngomong selak puret mong. Ndondang kowe. Dulangi apik-apik kok puret lho apane. Lho sampean iku metode Nabi. Lek sampean gelem nyonto ngono, insyaallah mangke ora sida. Paling gak kuwi ndonga. Bocah saiki nuwakal-nakal buling-buling. Paling ya wong tuane iki lho ora gelem ndonga lek ngono kuwi. Halo. Paling gak ya kae lho Bu, Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Ya Allah, panjenengan tebehaken setan saking kula. Panjenengan tebehaken setan saking calon anak ingkang badhe jenengan paringne dhateng kula. Ku anake apik-apik gak gampang kena godane setan. Pak, ra hafal dongane, Pak, ra iso dongane, Pak. Lho, donga ki ra kudu kuwi mang, ya ora kudu cara Arab. Pancen donga sing paling afdol bil lughatil arabiyyah. Nganggo bahasa Arab niku lek iso lek ngerti karepe. Kecuali donga saka Quran, donga saka hadis, iku macane tok wis ibadah. Lah nek ra iso kuwi ora kudu cara Arab to, cara ndondang ya kenek. Kenek kok. Nanti bang kowe nggih cara Arab kleru sing mbok waca. Ngape kumpul bojo je sing diwaca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kuwi dongane mlebu WC. Nah sampeyan duwe anak ya ngentutan anake yo. Ngetenge blendingen nang mencrat kleru dongane. Ya ora kudu maksa kuwi. Ngono mau maksa-maksa Allahumma. Piye Dik terusane Dik? Aku ora roh kok. Allahumma jere Pak Anwar kele Dik piye aku ora roh. Allahumma. Nah sauri sing wedok. Kul huwaile sawan. Allahumma apa? Nah wedok ya kul huwaile. Lah nek isone kulhu ya kulhu elek kuwi gawen rapopo to. Apa ngono kuwi maca kulhu sing mantep karo merem-merem ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Jare sing wedok, aku apa mbok tahlili ya, Pak? Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. No terus shadaqallahul azim. Mari ngono ndonga Jawa. Ya Allah Gusti, kanthi barokah kulhu kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan tebihaken saking setan, panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sae solih solihah. Iki sing diguyu apa to? Hah? Ngonoan. Ya wis diganti. Kula badhe kikuk. Niki mugi-mugi jenengan tebihaken saking pengridune setan, jenengan dadosaken anak-anak ingkang solih solihah. Mbok kok diguyu. Bu. Wong lanang ku lalian, elingno. Donga sik Pak, donga sik. Mah aku nek donga sik ngono ya. Ana ngono, ndak tuman mara nyengklak ae ngono. Donga riyen. Nun sewu. Apa ae mikire ngoten. Urusan didik anak ngono.
Nabi Ibrahim alaihi salam. Saiki Nabi Ibrahim. Wong khitan niku kan kok ketok kowe iki. Ittiba ten gene Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, Nabi Ibrahim sebagai uswatun hasanah, podo qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladzina ma'ah. Sungguh dalam diri Nabi Ibrahim dan orang-orang yang bersamanya, istri-istrinya, anak-anaknya, bagi kalian itu terdapat uswatun hasanah. Jadi kena apa uswatun hasanah kok kadek karo Nabi Ibrahim bereng? Apa Kanjeng Nabi kuwi ora cukup sebagai uswatun hasanah, kok kadek karo Nabi Ibrahim barang? Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ya cukup. Kanjeng Nabi sebagai uswatun hasanah niku ya cukup. Wong Kanjeng Nabi niku sempurna, mboten nate salah, mboten gadah keliru. Tapi kok kathik kalih Nabi Ibrahim mergi ngeten, wonten setunggalipun amal ten gene agama iki sing penting, lakonane abot, ruwepot, wangel, tapi kula sampean mboten angsal contoh saking Kanjeng Nabi, padahal kuwi penting, lakonane abot. Kula sampean ora oleh contoh sangka Kanjeng Nabi. Apa Kanjeng Nabi ra iso nyontoni? Mboten. Kanjeng Nabi ya iso jane, tapi ora kenek di, ora ana sing kenek digawe contoh. Napa niku? Birrul waliden, bekti karo wong tua loro. Niku amal sing penting, pentingnya di bawah salat, di atas jihad fisabilillah. Bekti kali tiyang sepuh. Tapi kalau sampean mboten asal contoh saking Kanjeng Nabi, bukan karena Rasulullah tidak bisa memberikan contoh, mboten, tapi karena tidak ada orang tua untuk dibekteni. Bukankah Rasulullah niku mulai alit kan sampun yatim, nggih? Mun gadah, mboten gadah rama, mboten gadah ibu. Jadi bekti nang wong tua ku piye? Kanjeng Nabi mboten nyontoni, soale ora ana bapak ibu kanggo dibekteni. Understand? Dalam hal ini kula sampean dikengken nyontoh Nabi Ibrahim. Bekti nang wong tua ku piye? Nalika wong tua ora sepaham, ora sependapat, kaya bapaknya Nabi Ibrahim kan ora sependapat karo Nabi Ibrahim. Dikongkon iman ora gelem, kon nyembah Allah ora gelem, malah gawe reca nyembah brahala. Tapi Nabi Ibrahim tetap apik nang wong tuane. Prinsip boleh berbeda, pendapat boleh nggak sama, tapi silaturahim tetap jalan. Jenenge anak nang wong tua yo tetap apik, menggunakan qaulan karima, qaulan layyina, qaulan ma'rufa, omong sak omong sing apik meskipun ora sepaham. Nyerah dirungokno neh. Nabi Ibrahim niku Bu iso dicontoh, iso diteladani mulai lahir ngantos wafat, mulai alit ngantos sedo, saged dicontoh. Monggo niki kita gali, kita angen-angen, mangke diterapne kangge didik anak-anak. Mulai Ibrahim kecil, Ibrahim remaja, Ibrahim muda, Ibrahim dewasa, Ibrahim tua.
Allahumma sholli ala Muhammad. Le masalahne sing iki buwanterno Mas, monitore lho. Kopok kupingku. Pertama, Ibrahim kecil lahir di lingkungan masyarakat yang jahiliyah, masyarakat yang tidak kondusif untuk mencetak anak-anak yang solih solihah, mergo lingkungannya jahiliyah. Mulane kalih Gusti Allah, ibuke Nabi Ibrahim diparingi irhas, kecerdasan spiritual. Nalika semanten Raja Namrud, penguasa saat itu, ngipi ana bocah lanang yang merobohkan benteng kerajaane. Raja Namrud susah terus ngumpulno para penasihate, njaluk pertimbangan. Aku ku pirang-pirang dina ngipi kok padha terus ngipine. Terus pundi sang raja ngipine? Ana bocah lanang ngrubuhno benteng kerajaan. Bagaimana pendapat kalian? Kuwi apa artine ngipiku? Lho kuwabeh penasihate iku lho pendapate kok padha. Wahai sang raja, iki isyarat, iki lambang bakal ana bocah lanang sing jongkeng kawibawan jenengan yang akan menggulingkan kekuasaan panjenengan, menghancurkan kerajaan panjenengan. Bocah lanang nggih. Langsung saknalika Raja Namrud mengeluarkan instruksi, setiap bayi yang lahir laki-laki harus dibunuh. Kabeh bayi sing lahir lanang kudu dipateni. Ora peduli anake sapa, lahir lanang pateni. Anake dulurku kok lahir lanang pateni. Anake batehku kok lahir lanang pateni. Anake sapa-sapa ndah lahir lanang pateni. Mergo kuwatir menggulingkan kekuasaan, menghancurkan kerajaannya. Wong wedok sing meteng-meteng didata, meteng tuwek diketing, ditunggoni, mana diinceng, katek metu lahir lanang pateni. Dalam situasi yang gawat seperti itu, Ibrahim kecil oleh ibunya diselamatkan ke dalam gua, pasrah nang Gusti Allah. Iki artinya apa Bapak Ibu? Soal pendidikan saniki kadose sistem pendidikan kita, sistem lingkungan kita wis gak kondusif untuk mendidik anak-anak yang solih dan solihah. Mulane wong tua kuwi kudu pinter milihno pendidikan anak, milihno sekolah kanggo anake, milihno ngaji kanggo anake. Aja nganti salah didik. Kaya ibuke Nabi Ibrahim. Terus pundi? Ibrahim kecil diselametno ning jero gua ben gak kena pengaruh lingkungan yang jahiliyah. Tapi iki Bu, sampean ora kudu tiru ibuke Nabi Ibrahim. Wong sampean durung setingkat karo ibuke Nabi Ibrahim. Ngono tiru-tiru ibuke Nabi Ibrahim. Ya anak lanang sek bayi langsung digawa nang gone gua Gunung Merapi rono. Tinggal nang jero pasrahno Gusti Allah. Ben iso ngenteni Mbah Marijan karepe. Dadi anak metu langsung ruso. Ora kudu ngono. Sama urung setingkat karo ibuke Nabi Ibrahim. Yo sing biasa mawon. Paling mboten anak kuwi nek wis lulus sanawiyah, lulus SMP, wong tua kudu tegel nyekolahno anake adoh, kendel pisah karo anak. Bocah saiki kenepo to kok gak hebat? Kena apa kok ora hebat? Mergo wong tuane saiki ku ora kendel urusan didik anak, ora tegel petal karo anak, ora tega pisah karo anak. Anake modele dimanja saiki ku. Anak sekarang tidak hebat karena maaf, anak sekarang itu hidup dari fasilitas bukan dari realitas. Anak ini dianggap podo karo pitik heren nih loh. Apa-apa dicukupi, diisolasi, diimunisasi, diproteksi, rangsuman tinggal konsumsi, karek ngemplok. Yo pancen cepet gede, cepet lemu, resik, nek non jero kandang. Pitik heren nih loh.
nek nang jero kandang ya gagah resik lemu bareng ana lesus kandange jebol morat marit deloken pitik horen kathek delongap tela telo lola lolo melayu tabrakan karo kancane sengkleh suwiwine bandingno karo pitik kampung tarung karo bature jebret nganti gubrah geteh menter ora piye-piye. Anak kuwi nek kulino dikungkung diuja anak mama metu bar magrib digoleki nang ngisor-ngisor barongan angger tangga ditakoki yu anakku nang nggonem ta ora mbak anakku nang nggonem ta ora padahal lagi bar magrib anak model ngono kok mau wetet dadine kena udan bengi ya langsung mengi kok dadi demek yang goleng metet modele mergo kulino diuja mau wetet kok ane wong gebres ya mencela tok. Halo wong tua saiki do kemenyek anak apa belajar kendel ora oleh kok mosok anak belajar ngoceki salake ora oleh aja ndak kebeler akhirnya diocekno kemenyek akhirnya anaknya sampai tuwek ya ora iso ngoceki salak anak apa kendel ra oleh anak belajar ngoceki pelem disaut gamane aja ndak kiris apa eneng to bocah ngoceki pelem nganti tangane perudul kabeh ngono disaut gamane terus dioncekno wae diocekno mama diocekno terus dirisi cilik-cilik didelekno piring terus dicublesi nganggo garpu ngono ku sik didulang kok ayo didulang ayo kemenyek biyen buane nek oleh rontokan bajangane dikerokoti lu anak apa belajar kendeli ra oleh sekolah 100 meter diterno no sekolah ini saya ditunggoni anak wis nang jero kelas sik diongak-angok ke cendela engko anakku nek ditukari kancane piye ya anak malah ora kendel kulino jagakno wong tuwa padahal biyen wong tuane nalika saya dadi anak ya kendel-kendel to nyolong iki rata-rata kok biyen cilikane tau nyolong kabeh. Ayo sapa sampeyan iki sing biyen cilikane ra tau nyolong ngajung aku pengen roh. Pak Gun ya tau nyolong. Saman biyen alit nate nyolong. Pak Agus nggih nate nyolong. Ngono saiki lanang muridé nyolonge mbok tutuki. Mun dhewe biyen ya nyolongan. Lha aja kok sampeyan Pak Gun, aku gelek kok. Biyen bengi-bengi ya bareng ngaji kok terus eneng layar tancap biyen orang patek akeh hiburane kan nek eneng bakul rokok atau bakul jamu terus nggo hiburan layar tancap no lapangan baudal mulai bengi-bengi dalu turu langgar nang kok lesu ta wetenge halo baudal no tegalan ora urus menyoke sapa babut kok bakar ngono ae gelek aku ngono kuwi biyen ya mbah saiki kok iso dadi kiai nah aku ya gawok iki aku ora kok ngulangi nyolong gak Cong engko nang kowe alah Pak Anwar benyo tau nyolong engko terus nyolongan ngono ora artinya gini jangan salah paham anak biyen iku hebat-hebat mergo kulino mandiri tapi nyolongnya orang ngawur wis ngono-ngono iku tok lah anak biyen kendel-kendel sekolah waduh melaku ora sepatonan ra sandalan sikil kelawu kabeh ngono kae nek gitu ngrasakno tas adai plastik resek kuwi kok bauku sabak kayak biyen tambahan gitu garisan nilai randuwe nah wong kepengen gosok penghapus karet diundel-undel dikei idu terus diuruk-uruk aku kayak biyen yang ngono soalnya ndek
engko nek udan klambine ditetel adai plastik melayu motes godhong gedang dike kudungan nggih to. Nah saiki eneng grimes anak-anak sekolah bingung wong tuane iki piye kok udan kok anakku ndak kodanan melayu nututi anak gawakno payung digawakno jas udan ngono ku mulai sik dikempet kemenyek. Oke biyen wong tuane kendel to ngarit angon wedhus angon sapi isu-isu bar subuh golek rontokan bajangan sisane codot. Bocah saiki apa kendel karo pakane ra oleh menek jambu ndi nek digojengi bokonge awas nek ceblok ya nek ceblok tambah didongakno awas nek ceblok lho tambah ceblok anam wong menek ndi gojengi bokonge padahal biyen pakane lha penekan dawure biasa menek wis jeruk nyolong kok jambean apa wis jeruk Bali wis serungan iki lho dipenek wis serung karo carange lho dipenek bareng tok dhuwur nang konangan sing duwe melorot melayu ya biasa pengalaman kok. Bocah saiki ape kendel ra oleh biyen nang bedah motor ngarani kok ora bedah motor uduk nang uduk mlebu nang gone kampunge tututi godak ambu dipete kok. Wong saiki anak ape kendele ra oleh iku lho salah satu sebabnya anak terlalu dimanja sik cilik-cilik dicekeli HP kemenyek teknologi apa angkete nang api-apian sik TK cekeli HP wah anakmu kadung wis pinter HP-an iso internetan sing dibuka sekirang genah-genah pancene ndondange katrok-katrok. Roh ngono e gawok. Ndahne roh air mancur paling tambah gawok wong gondang paling. Kok saya eneng ya wong model kaya ngene iki. Coba. Bu. Kula mboten nglarang anak cilik dicekeli HP. Oke, lek jenengan iso ngawasi. Kalau kadung anak pinter, buka sing ranggenah, situ sing ra tepak, manuk-manukan. Terus roh ngono ku kancane diceluki kabeh. Le tak dudono to, eneng lucu. Lho nek durung wayah iki aja diwayah-wayahno. Wong saiki iki do kemenyek kok. Halo. Ono kok wong tua nyeluk anake dhewe iki lho. Ayo Dik, ayo Mbak, ayo Mas. Niku bener napa salah? Anake dhewe diceluk Mas iki bener atau salah? Salah. Anak dadine ngelama, ngunjak. Wani wong tua karena diposisikan lebih tinggi dari posisi yang sebenarnya. Lho anak kok diceluk Mas. Nyeluk anak iku wong tua biyen lho. Cung, nduk, le, nak, no, tol, wo, wong tua biyen lho saiki gak Mbak ndek itu kok nelengo Mbak lah kadung anak cerdas disauri kok tuku lengo to Dik kapok kowe iki ketoke sepele tapi penting. Setiap ucapan orang tua kepada anak itu menjadi doa. Anakmu mbok celuk mbak, mbok celuk emas, kuwi nek secara lahiriah sampean tetep wong tuane wong pancen sampean gerangane. Tapi secara maknawiyah posisi sampean di bawah anak sampean, adik anak sampean. Anak dadi ngelama, anak dadi ngelunjak. Kecuali lek nyelokno adike, adik ayo melok mbak, adik melok mbak, ono adike wong kadang ora kok aku gelek krungu ngono kuwi Mas, anake lho diceluk Mas nek nyelokno adike gak apa-apa. Halo kowe ki ngrungokno to ora?
Nyeluk anak ku ya dijambal, dijangkar. Anak diceluk, "Dik." Engkek. Sing mbok tiru lho sapa kowe? Kanor reneng model ngono kowe. Sayang ya sayang tapi aja kliwat. Lah nek nyeluk sayang ora apa-apa. Babi kuwi kok beb-beb. Jemberen temen aku ngono kuwi. Ya dadine ngono kuwi terusan. Delok nya rambutnya diunjukno. Apa maca apa kowe? Wah aku ngerti wi kanggo sinyal HP to karepem. Engke rambutnya diharono munjuk. Gaul apa jambul kuwi ra gaul. Kowe manuk gentilang. Biasa po kaya nggurine wae ketok ganteng. Ora kowe sing melengkak klambi putih kuwi kowe ya setel ngono kok. Ini maaf. Jam 09.04 wesan. Mangke manfaate kan kanggo sampean dhewe. Apa maneh kok lek wis no alam kubur sampean. Iki ayo do ape rono kabeh to. Lha iki kanca sampean wis akeh Pak sing budal rono Pak. Lek sampean rencanane nyusul sapan to? Tapi aku kurung informasi sama si Jelong kasih. Nah aku saya dibutuhno wong akeh sih. Nah sampean ora pate ana sing butuhno. Nang budal ra apa-apa. Apa sinyal HP yang guyang-guyu nganten iki ngene le mbah ora dirungokno to lek mpunten mriko niku sing iso nyelametno kan mek telu to siji sedekah jariyah nggih napa nggih lha sampean rumangsa akeh to ora sedekah jariyah praketek nomor loro ilmu sing manfaat. Kira-kira ilmune sampean kathah napa mboten? Praketek. Nomor telu anak sing soleh. Iki sing paling kena kita uber Pak. Halo. Sing paling kena diharapno anak sing soleh. Otomatis kok enake ndek anak apik ngono kuwi. Lah wong anak sedekah wong tuane oleh ganjaran sedekah. Ora melok sedekah melok oleh ganjaran sedekah. Mergo apa? Bener oleh didik anak. Orang tua yang mengantarkan anak menjadi seperti itu. Anaknya lunga kaji, wong tuane oleh ganjaran kaji. Meskipun wis alam kubur lho. Wong tuane wis nang kuburan, anaknya kok lunga kaji. Wong tuane oleh kiriman ganjaran lunga kaji. Enake. Anaknya khataman Quran, wong tuane oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Anaknya poso, wong tuane nang alam kubur oleh kiriman ganjaran poso. Anaknya maling. Iya oleh kiriman kecrek. Kecrek karo malaikat mungkar nakir kok. Kowe modele kok pengalaman. Ping pira wisan kowe dikecrek? Anake kopek ya. Ampane nang kuburan keplek-keplekno malaikat. Ya Allah, ngono. Padahal tiang ten alam kubur niku kaya wong kelelep, Pak. Kelelep dosa. Nak bengok-bengok njaluk tulung wong kelelep kok. Sing iso nulungi apa? Donga. Dongane tangga, dongane kanca, dongane anak. Lha kuwi ternyata sing paling kena diarep-arep mek dongane anak. Dongane kanca kuwi kena diarep-arep. Tapi yo sayangnya apa? Wong nek sugih kancane akeh. Berarti akeh sing ndongakno. Mbah wong sugih kancane kok akeh. Wong ora patek sugih, ora patek ndek kanca, ora patek ana sing ndongakno. Nek wong melarat, ora duwe kanca, kancane mek siji loro sing setel padha ora gableke kuwi kok. Sing ndongakno ge mek siji loro kuwi. Dongane tangga kuwi yo kenek diarep-arep, tapi tangga gelem ndongakno kuwi nek diundang. Ora diundang yo ora ngarah gelem ndongakno. Sampeyan tau ndongakno mbahku sing mati? Ora tau tak undang. Wong diundang ndongakno ndelok-ndelok kok. Kon ngundang tahlilan kuwi lho delok-delok sik. Nek sing ngundang wong sugih berkate gedhe ya tawenanan kok. Nang piye wong tahlile karo nglirik berkat? Berkata dindum nang bak dawur kabudi tahlil yo la ilaha illallah la ilaha illallah
matane karo plora masih berkat. La ilaha illallah. Karo ngelirik jero isine apa ngono. La ilaha illallah. Barang sing ngundang wong ra duwe. Tahlil iki ora tenanan balas. Mergo mbayangno urung tahlil mbayangno paling gepeng. La ilaha illallah. La tewel. La ilaha illallah. Ndok saigar. La ilaha illallah. Tempe rong iris paling. La ilaha illallah. Mie kreteng sak jumput. La ilaha illallah. Payek teri. La ilaha illallah. Mungkin ndelok guyune paling berkate wong kene modele ngono kuwi kok. Lah nek anak kan ikhlas ndongakno wong tuwa. Tenanan nek ndongakno. Nek ikhlas, nek anak soleh, ngantek wis nang kuburan diramut kuburane, sering ditahlili, didongani, disapa kuburane, diziarahi, nang kuburan yo ngaji, tahlil, yasinan, ngono donya dislameti, disedakahi, bunga sampean bendina oleh BLT. Bantuan langsung tunai. Asli BLT akhirat tok. Ya BLT donya kuwi sing garane geger. Bantuan langsung tukaran. Dan anak ora saleh ngrasakno ndongakno wong tuwa sapa kuburane ora kok. Cara gelemno kuburan ya mek setahun pisan ngono kae. Ya ora tahlil, ora ndonga, ora yasin, ora apa, ora godap. Tahlil nggo HP. Dadi ana wong tahlilan yasinane direkam. Mari setel opakane. Pak, ora iso ngaji, Pak, tak setel HP padha ae, Pak. Iki yasin karo tahlil kok, Pak. Ndek rokokan medhongker ana kuburane pakane. Ya cocok kaya kowe ngono kowe ya. Nanti disetel HP. Ya Allah. Ya orang ngaji ra iso kuburane pakne babate nggo arit. Srek. Anggite nek kuburane resik ter pakne seneng. Sampai dikai kembang, Pak, aku ora iso ngaji ya, Pak. Sepurane Pak ya tak kei kembang ae. Wangi-wangi, Pak, aja kuwatir. Engkaro digerojok banyu kuwi grojok. Jare pakane kok kuburane kelilipen lho blok goblok. Orang ngaji kuburane wong tuwek grojok banyu, kelilipen blok. Mangkane urusan anake penting tenan. Ramuten sing apik anake, ilmune cukup, akhlake apik, didongakno insyaallah sholih sholihah. Ngaten, muga wonten manfaate. Iki tak imboy akeh iki. Lah aku iki janji 9:30 tok Lamongan njajal saiki. Ngapunten, teras terus tak. Pangapunten Pak Tompo, kula mantun ngeten langsung nyun pamit. Mboten nderekaken acara ngantos rampung. Nggih mboten usah ngenteni dahar kula. Ora usah mangan. Saestu, lha salahe dhewe aku teko gede mangan ra dikek-keki mangan. Apa sing mbok pikir? Niat ngekeki jene iki mengkae. Iki Pak Yai ape pindah cah ngajine engko bareng ngaji mesti langsung pamit mergo wonge ape pindah. Atik ngomong ya urung teko, kesempatan kek mangan sik. Mesine ngono. Pak Gun yo meneng ae Pak Gun. Engko yo setel kowe. Ayo sampean yo guru kok ora patek dunung to, Pak. Ngene iki aku lek kepotong mangan seprapat menit, waktu terbatas. Aku selungguh ket mang dengar. Jane ya rada ngenteni jane. Apa njaluk ya sungkan kiai kok trongoan. Ora dikai meneng ae ngono ae. Mula mboten usah ngenteni Pak Tompo, lek ape sampean gawane apa-apa langsung kena motor kono. Lah nek Pak Gun kancaku dhewe tak gojoloki biasa. Orang-orang wani bantah deh, pengen kualat apa ya bantah ya. Pancene kenyataane yang ngono kok. Pun niki sing ndonga sinten? Langsung. Nggih, niku intine ngapunten nggih, pokoke nggih. Anak niku top tenanan nggih, anak niku top tenanan. Diramut sing sae, ilmune cukup, akhlak apik, aja kesusukan mergawe. Lek kesusukan mergawe tanpa dikai ilmu sing cukup, akhlak sing apik, karepe ben sugih no karepe. Kesusukan mergawe, sugih urung karuan, gobloke mesti. Ngono, kurangan ya wis kok. Ya sampeyan nanggap dhewe ngono lho. Nunute kok rewel.
Ya kapan-kapan jenengan nek mantu apa nyunatno ngoten no. Muga-muga wonten manfaate. Sareng-sareng kita dongake berani muga-muga dadi Muhammad Ahmad atau Muhammad Pak? Muhammad Umar Al-Farisi khususipun lan sedaya putra-putri kula jenengan umumipun dados anak ingkang sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi sallam radhiyallahu tabaraka wa sahabati rasulillah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna ya 'azarna aqibatana ya Allah. Allahumma ja'alna wajil auladina wa salamidin ahlana wa qawman wa jama'atan min ahli al-ilmi al-tuqa wal qur'ani wa salah bidarin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-kufri wasyirki wal fasadi wasyarri wa dhair. Rabbi ja'alna muqimina shalah min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salimna min afati dunya wa adabil akhirati wa fitnatihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar qina adzabannar qina adzabannar adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika fadlika ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kekhilafan, kesalahan, kasarepun atur nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.